Bika. Ya Bika. Monggo. Oh nggih. Udah ayu ae karo jan. Masa? Jamune sapa? Jamune apa? Ngono kok Oh jamune iya, sapa? jamune apa? Maksudnya ngene lho, jamune apa ning ladekke Sapa? sapa? Saya paribasan jamune Sing cetha anu ngono lho. berkasiat ning ladekke karo ulate buket lho, ora mesem guyu ayo ora tegel ngombe. Iya Paribasan bener. lho. Makasih ya Mbak Mimin ya. Isine apik ning kemasane packaging ora apik ra ya wong wis gila sik. Ben Kaya to. kaya to. Sugeng dalu, Dek Gading. Je Sugeng Dalu. Wah, ya tak Mas. Panjenengan tetep jadi diri sendiri apa Oh, sanes nggih, kados kula. nggih. Sik. Terus kesetrum dadi kemayu iki. Ampun. Kesetrum iki kula niku. Ben bunda wae sing kenes panjenengan. Bunda. Dengan Bunda. stay kalem oleh Gading. Sendika Bundas Mimin. Bunda. Iyalah. Iya Bika. Nalikane ninggalku. Wah, jan apik tenan iki. Oh, bundamu ki jantungan lho, Le. Kok nek ngantek. Aku kira rada rentan lho. Ya mengko diglundungke tengah lapangan kono kae. Karo mbokne ngono ki Kok lak ya. kaya ngono lho piwalesmu karo bunda ki. Ya aja tak cilik kok aku kena. Kamu ngene disun-sisun aku ya kena pasal. Ya diceraki tok nek nu. Jadi mbok karo anak ya. Diceraki. Nah, diceraki. Mental ini ora apa-apa. Ya, cedak Bunda. Aja wis cilik. Sama Oh, Bunda enggak boleh Bunda ki takut. ora nyatek, tenang ya. Pak ya paribasan sok kowe njatuh Lah, kok nggih. manudya dadi saiki kan karo bunda oh ceratenane wong wedoke kaya ngene, perlakuan terhadap kaum Hawaii kaya ngopo Oh, ngaten mriko. Semangat ya Tole. Nggih, Ki Bunda. dhisik lu lahir saka gua garbo. Gua garbamu ning cengel kok iso kono Salim apa. sing Mas Gading salim, Salim. sama Bunda. Nggih, Aduh. Apa? Sopan santune nulat aku. Nah, nggih to. Ora disayang. Yo. Dhisik bapake takon fokus golek duit dadi sing gula mentah aku iki. Mbok ombeni asih berarti. Oh, berarti mbiyen kae sik ning ngarep omah dodok-dodok Gading, aku gila dhewe mbiyen ki. Kok gila? Ayo nak. Mbok padake jeli apa piye kok gila. Ning yo wis ora apa-apa. Alah mentele ora. Walah, Ora apa-apa ya. ora apa. Apa? Nek aku kesenggo sithik popo. Ora apa-apa. Nah, Ora apa-apa. Apa-apa. Bu Neti mangga. Tapi ya ora apa-apa iki. Ora apa-apa. Wah, lah niki idola. Nah. Oh, idolane Mas. Idolaku iki. Idolaku. Alus ora neko-neko yutun lembah mana. Oh, jaman nom ya ora. Ngopo kowe, Doan? Oh. Gadang iki kok malah piye to kudune ayo semak gadang ditarono to. Boten. Oh, atak-atak wong tuwa. Jan. Mangga, Bu. Malah rino wengi tansah sonsah suwun nadyan wis ninggal katresnan tak enteni nggonmu bali Ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Dipun wiwiti nggih Mas Nggih, Gading. monggo. Ayo, Dek. Yo. Yo.
nalika sliramu Goyang jos. Asik. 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 yo Ya. sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Yo. tak suwon rina lan wengi
nuwun ben do lenggah dhisik. Purwa Lestari. Yo. Yang ku marang-marang ngaton anggang jangan senang-senang langit ojo nganti gendeng kegeningan ketampangan suka mati korban Renen Mbak Mimin sing murba sing bagekke ya ben Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwa Lestari kados pundi penggalih panjenengan raos panjenengan sak sampunipun jinatu krama dening Mas Keswan. Kok ujug-ujugnya ditekokke kuwi to? Lho, soalnya ngeten kula dhewe iki iso ngomong murba nyanget panjenengan aku ngrasake duk nalika aku isih single karo aku dicedhaki Piyai Kakung mesti ada batas-batasan. Ora etuk anu mulih bareng kae upamane ngono. Ra etuk jajan wong loro tok karo kae kudu kejak kanca. Ra etuk mulih kewengen dadi pasti ada warning-warning tertentu ngoten lho. Lek jenengan ki dibatasi apa diliarke apa dibebaske Kok diliarke? jenenge ra kuwi ngoten apa to. wae? Bagaimanapun meskipun penyanyi itu karirnya melejit. Nggih. Upama karirku melejit, nek ra disuwi Piyai Kakung imam keluarga rak wong lanang. Nggih. Nek mung sak wedok sak kepenake dhewe berarti wong wedok ora gelem diatur. Nek panjenengan tertekan apa bahagia, apa ya masih normatif selayaknya seorang wanita. Nggih normal, wong jenenge wong ndek bojo niku mesti wonten batesane. Nggih. Dolan ya oleh dolan, ning mesti ana Patese. Nggih. Ning lek golek pangan tepung lanang to ora jenengan dadi tulang punggung to, mboten to? jare sapa ming wong lanang tok? Lah pripun? Lah kula ya kok nyambut gawe kok. Oh, lah kleru. Kleru Mas Kepiye? jenengan. Kleru, kudune wong lanang ki sing kudune ngayani, ngayomi karo ngayemi. 3 Kudune. bulan berturut-turut Ah, tidak ah. memberikan nafkah. Heeh. Lho aku ora wis nyan maca dhewe mudeng to. Lah. 3 bulan berturut-turut tidak memberi nafkah. Terus wong wedok ndedit 10.000 pun mang bacutke. Lah niku lah aku ora ndujuk piye lho. Mikir ora? Kuwi berarti asine nggo cambuk. Nek wong lanang ki oke sithik kudu nyambut gawe. Wong wedok iki dilahirkan dari tulang rusuk, kurang dari tulang kepala rumah kuwi. tangga. Ora Kuwi marang rungokke. wedok dusruk-usruke kon golek duit menika Nah, kleru rungokke kuwi. gede. Mikir. Aku ora trimo nek kaumku diperlakukan seperti itu. Ora rela aku nek kaumku diperlakukan seperti itu. Ora ning domblang-domblang tok. Klarifikasi. Loh, aja mung dari bojomu tok, nggih ta? Nggih. Kamu tak berikan hak jawab. Betul ki ngono-ngono kok saiki Tak berikan hak sing jawab. atase wis tuwa kok saiki nganggo tindikan barang anggepe Lah. apa? Wis tuwa tindikan barange gek ngopo ngono lho. Mbok Arep sesuk meneh ngamelke apa? sesuk meneh sing ditindiki manike aja kupinge. Sik to. Aku dhisik jamane jek gadis ya tak tindik mudelku. Ning bareng saiki kan ya tak copot wis aku mudeng. Wah niku ki salah apa ya? Wong aku ki lumrah meneng wae. tindikan semiran ki lumrah. Ha iki ki wis tuwa mbok eling umur. Yuk, Nun. takonono kuwi suwenge Mas to. Kuwi gek nyilih sindene sapa ngono. Kuwi ki nggon aku. Kok ngene niki. Oh, Aku Kowe ngepripun nafkah nyun sewu nafkah lahir rada berkurang, heeh to. Nek nafkah batin terus. Mampu ora? Nek delok fisikmu ketek kok ora mampu wisan. Mampu. Seko tindik wae wis kuwi seko nggon aku. Leku tuku nggodetku dhewe. Kapan ngeneh aku jajan? Gondoni aku kapan? Ndek nang ngono kok ngedak affair karo aku. Nggon aku ki. Ora kula niku napa ya? Aku ki salah apa? Lah aku ki mau nang kono ki anteng lho kok dadi onek-onekke ngerti-ngerti. Aku ki mengklarifikasi karo Mbak Ayu, bojomu ki sudah memperlakukan kamu sebagai selayaknya seorang suami. Lah ya wis, lah kon walah Ngayani. ngayani wis. Piro? Lah ya kuwi privasi. rahasia. Rahasia ya lek Terus ya. nafkah batin Wah, seminggu ping terus. piro? Ping piro? Ping 8. Tapi ya. Dokoh. Mongko nek anjuran dokter ki seminggu mung ping 3. Nah, telu. rungokke. Ping 3. Ora esok awan bengi kok ngombe obat. Kok ping 8 karo sapa wae terusan. Karo aku mung ping 7 lho, sing ping 5 karo sapa? Ora di siki. Wah, bingung Pak kula. Maksudnya ngene lho Mas, ora aku minteri sing dadi wong wedok ya ngugemono jajet-jejet panedya.
Sing dadi wong lanang jangan melupakan kewajibanmu sebagai seorang suami, aja mung menuntut hakmu. Nggih. Teh rong cemopak muni-muni, pangan rong cemopak muni-muni, sumbangan sedina ping 8, gak kowe ra nguduni dhuwit. Sakit wong wedok. Sakit. Sakit. Ning ya wong lanang ya kudu Napa? oleh hake to ya. Hak sebagai wong lanang. Apa contone? Lah nek aku iki dadi wong lanang ki saking trimane. Heeh. Aku urung tahu iki isih carane piyayi iki sare. Sare, Bu, gaweke sarimi, Bu, gaweke kopi urung tahu. belum tahu. Urung. Lah terus Gawe dhewe. Wong lanang ki ya kudu mandiri. Aja demet dadi wong lanang terus ngenyaki wong wedok, enggak boleh. oh ngoten jos. Jos. Mergane kowe wong lanang wedi karo wong wedok. Lah ya kuwe. Ayahku nek njaluk ya didamprat tenane. Ora ya. Ya wong wedok iki nang omah ya kudu iso ngadi busana. Heeh, ya Ben wong gemes. lanang betah nang omah, dandan. Cek kemes ngono kemes. Lah nek saiki nang kene ketoke ayu to. Coba nang omah, nang lemari kuwe. Ngapa? Daster suwek ya maksa didondomi. Ora kalap lek. Tunggu mancing. Oh, dastere bojoku Nah. suwek. Berarti tak tukokke. Oh, dastere bojoku bolong. Berarti bojoku njuk jatah. Lah nek bolong wis kaya biyen, bolong. Iki kan wis nek gitu. Ya, Ya. Mbak Ayu main nyuara. Ya, Mas Keswan ben lenggah dhisik. Ning ya ngene Mbak Mimin. Nggih. Iki gandeng iki ning apa ki ning Candi Prambanan, Nggih. tur ya cerak Candi Boko. Mesine ora luput saka nalika samono lakon Rara Jonggrang karo Nggih. Bandung Oh, Bondowoso. nggih. Lah mengko kudu ana fragmen Bandung Bondowoso karo Rara Jonggrang. Oh, ngaten. Aja semelang mengkono sing nyawer. Sapa? Mengko Mbak Mimin ben ngunggahke penjelane Pak Putu mau wis ngendika karo aku mengko Pak Putu, nggih. penjelane Pak Putu arep nyawer dolar. Ya. Ning mengko ana sesene dhewe. Matur Saiki nuwun Pak Putu. Mbak Ayu arep aturi apa ngaturake apa? Nggih, ngaturke apa gandeng iki adikku ya wis kepareng rawuh men ngancani rene men kaya Oh ya sisan. gagas adikku ngantek judek aku. Omongmu gawe bayangan susuwe kok 2 jam. Nek Sing salah iki kowe. nek masang idep rodok kesuwen aku rodok maklum colok-colok. Bayangan susuwe kok 2 jam ya semudeng nek isine Lah kowe iki lho. isine gombale kok dadak dibayang-bayang bareng. Sing kleru ki kowe. Ngapa neh? Janji ki metune jam 12 sok Yanis metu ki ngopo? Lah nek aku jika cecolok karo penjanipun Pak Geter ragi minggah risik nggih jeng ngono kuwi. Ya ini yo kalah rul sing asli. Sing Lah iki do metu ki sine apa? Oh. Pak demek-demek ku nek tak bales lho kowe kok senengane. Aku ora tebak aku ngene lho. Ngene. Ngene wae bojomu arep kenggo lho masane kok. Oh, ejan iki asli yo gelem, palsu yo gelem. Segala elemen masuk kok ngono. Jarene apa do bolongane ngono. Kok bolongan iki apa gaku? Mongko kono ki ana rusa wedok lho ya Wan Mas. Kok rusak. Ning candi kuwi. Lah yo kekeke sapi yo gelem. Mbak Ayu monggo. Nggih, napa? Arep ngaturke apa? Monggo. Nek janjane ning kene iki yo njumbuke karo kanan kene iki yo langgam Rara Jonggrang kae. Nggih. Utawa apa monggo Mbak Ayu inisiatifnya Ayu apa monggo. Monggo Rara Jonggrang ben diaturke karo Mbak Apri ya kena. Oke. Heeh. Apa Mbak Ayu? Napa nggih, Pak? Kula nek kon milih ki bingung. Heeh. Apa Binuk, bu- ngapa? Apa bubuk wae apa piye? Bubuk. Yo. Agak, malah aku mari ngono. Apa langgam-langgam lawas ngono Mbak? Kok sing halus-halus sisik no? Nggih. Apa? Anu, tak enteni nggih. Oh ya. Hmm. Tak enteni Pak Bung. Pak Bung, pelok barang Pak Bung. Nempi-nempiro. Nah, semono. Apike ra omong sok. Urung. Jan. Agi arep mangap kok yo. Kiraku kawetan citra marga sawe tak
Lek, Iki jane nyuwara ngono ki sing marai lek men. Oh, sing marai Lek men. Nek kok ora seapik sampean ya nek sing marai. Jajal. Layang kena. Au. Ndak wingi ra ngono kuwi kok suarane kok dadi ngono. Kok saiki dadi ngagor-agor iki ngapa ta, Lek? Apa aku disandet Mbak Neti karo Mbak Wahyu ya? Padahal Mbak Neti karo Mbak Wahyu kan piyane alus ya. Oh, jebulane tuh tiba nek dong ngono. Ora mau sadi- mahrepi suaraku jos gandos lho, gandang lho. Rasa disantate kok konone cen remuk kok dadak senengane kok kancane dadi sasaran. Mbak Neti, nanti kita bicara empat mata. Arep apa? Diklarifikasi no kok suaraku so bosok ngene ngene. Bicara empat mata kok ning ngetan candi ki arep ngopo? Menengo. Ning ngono ana apa ta? Oh, nek wisata. Menika wonten kathah objek wisata. Lajeng menawi mriki kan wonten Prambanan. Mriki Klaten perbatasan Klaten nggih wonten kathah candi, Kilen nggih wonten candi. Terus sawetan mriki infrastruktur kan kedah wonten to. Dalane kudu apik, penginapan kedah wonten, hospitality industri ada. Lah ngopo nek etan candi kok do guyu ngopo? Pancen akeh hotel itu hospitality industri. Lho, nek mau tamu luar kota bareng candi Prambanan capek Nginep. bisa nginep Transit. ngono lho. ya. Kok selalu identik dengan hal-hal negatif. Ning aku Pikiran ki yang buruk itu hilangkan nyemprot-nyemprot. Aku ki melu seneng lho Mbak Ayu. Nggih. Papan kene saiki wis digawe padang, wis digawe resik, rejo. Lah kan kene dhisik tetekane kono. Simen bawa. Iya, ya muga-muga hotel sing nang kiwa tengen kene ya saya laris. Enjing. Nyatane saiki yo kiwa tengen kene wis akeh hotel, ana hotel View Prambanan, Enjing. ana hotel Sri Kandi, ana hotel Galuh lan sak panunggalane. Enjing. Lho Lek, esuk kan hotel, esuk aja ning isor kretek kono kae. Nah, bilang minta kabur. Lah dhisik ka kowe? kan dhisik 10 tahun yang lalu. Lah iya, gini yo ngakoni. Oh alah men. Lah yo ngene iki mesake Bu Febrina Intan. Lah iya kan kita patut mengapresiasi dari pihak TWC. Jadi mriki iki saiki wis dikembangkan, ditata sedemikian rupa dadi eloke kaya ngene iki lho. Nek panggonane apik, asri, resik, ya. aman nggih, Nggih. kedah aman. Sing do rawuh ya seneng. Nyaman, Betul, sih. heeh, ya. Lah mbok tutuk nggih. Yakin apa Maruto? Lah apa wong ayu ki ngomong kleru sithik mesti kok wong ayu apa kudu sempurna ngono. Wong ayu ya ana kekurangan kaya aku iki ayu ning cerobo. Galak. Kaya aku lah pate ayu ning kan elegan, glamour, luxury, expensive. Aku kan ora pate ayu ning cerobo. Lah kono ki ayu, ning ra iso digunakke. Buntu kok. Padha iki kok. Kempet Padha-padha pralon. pralon. Ana bokong kok belah pinggir. Apa? Sing siji wae garing, sing mboten tek garing, dadi kok siji mimpes. Ya. Yo, diselingi Mbak Apri. Nanina. Wasuwe taan teni. Nek Mbak Apri ya ora mantra-mantra nek piyayi kaya ngono kok suarane kaya coba saiki Mbak Mimin. Ayo Min. Ayo Lek, kaya ngapa? Rasaku. Nah iya. Hangatku. Kalau menjingnya nyangkut. Pri, Yeay. aja nyebut kekurangan fisik. Loh, lah piye lah kok Iku itu dikala menjing. Lah apa? Nick Apple. Mbok seteleh ngono itu. Ayo Bu. Tas itu. Urung rampung kok. Ora ndak isin. Ndak kerusak lagu.
rasaku ngantuk pijar krungu samaya elinga yen tak enteni Mbak Pri Kledang-kledang lakae becek taka. Ya, napas rada cekak. Ayo saking larise kok ya. Sampai. Yo, langgam Napa? ngenteni ya nak ya. Tak enteni. Monggo Mbak Ayu. Sragenan napa niki kangge memacu adrenalin kanca-kanca? Oh ya. Ayo Mas Wahyu ki Mbak Mimin ngersake dibablaske ning Sragenan. Iya, kersanipun. Kula niku nyambut gawe kringet turung metu sak grontol-grontol ajeng napa bayaran niku mboten tekan rasa kula. Dadi jek anu lho, kaya gawean lawas keruk wedi nek rung metu kringete urung marem. Aku ora menuntut hakku sik kok kewajiban tak lakoni sik. Monggo Mbak Ayu. Tanpa
Geruk. Ayo mbacutke lakono. Iya, Mak. Ya, heeh. Aduh Yayi garwaning sun teka temen sira Yayi apa salahipun kakang sira Yayi ninggal aglis katingaren Yayi tuko napa to amung kalih
As. Awas. Aduh. Waduh. Ayo. Hahaha. Durnoina walang wanalinganira lumacaring ratri lenenggak jangganira dening sang tresna jumena lole mlegaduk monyor-monyor dewate inggih ku pripun Kakang Durna Kurawa pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Inggih sampun. Ampun kuwatir. Kurawa sedaya sampun bidal. Nggih. Syukur yen ngaten. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana. Gayuh wahyuning ratu. Nggih.
Neng rak wong topo niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati niku jenenge mboten laku prihatin ora laku prihatin. Pun to? Mang manut mawon. Lesmana niku bocah sing manja. Sing sajeke ora tau prihatin, mula diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu ngawat-awati Dewati. Oh nggih, pun manut monggo diawat-awati monggo Kakang Durna. Dongeng ndek si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindaku alat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan. Wah ladalah lagi wae mlebu ana ing alas Krendayana mendhang kaya gandewa ngadeg kaya anda sagi dasar Waranyata Kartomarma parat. Wah jangkar nungkak kromo babamu kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebutek banyu sing bening. Wah lajal gedhe sujaramu. Ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo. Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone topo nang alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo. Aku neng kene uga ngawat-awati angger sombong ngene topo. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sumingkira ngalau. Gelem sumingkiran wis entek budine Setyaki. Babu areng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Sikalena Prating Lalis Kartomarma. Ayo, awas. Us. Oh, pas. Ah. Oh.
Us Podar iki Handalu. Ayo. Ayo. Wah, ujian. Oh. Us, ulu. Oh, us. Wah, ujian. Os, tangkap. Oh, wah. Os. Wah, ujian. Wah. No. Wah. Podar. Us. Oh. Wah. Siap. Us. Lo. Us. Wah, siap. Wah, ujian yo. As. Ujian. Ayo. Wah. Wah, yo. Podar. Lo. Wah. Ujian. Us. Waduh. Wah. Lo. Os.